penggemar nganjuk wayangan bengi tumblek-blek ana kene nduk Ken. Nggih. Saka BKC Dwija Kangko klub nganjuk uga PDKP Pandemen Dwija Kangko Utuk Rejo uga penggemar Dwija Laras Indonesia mau Mbak Sopo Puspita dan kawan-kawan ya diinformasikan kembali untuk pecinta wayang kulit untuk mendatangi kembali pagelaran Dwija Laras Indonesia dengan Dalang Ki Anom Dwija Kangko ya kuwi bertempat di Sambiroto Kecamatan Baron Nganjuk pada tanggal 18 Januari 18 apa tanggal 18 Juli 2026. Astagfirullah, Pak. Cek suwe men. Cek lewati ulang tahun. Lah ya, Pak. Ya. Nenong Sapa nimasuka nanggepi lola long ayo ta sambung rasa nanging wanci iki ana penggemar ya tau nanggap awake dhewe Mas Ruki saka Melandangan Pace. Heeh. Di WA nembe kecetit bangkeane Mas mboten saged sowan ningali wonten ing YouTube. Salam kemawon kangge pemuda Melandangan Kidul yang sedang di lokasi pagelaran. Nyuwun lagon napa kemawon manut ya digarap. Semoga cepat sembuh. Semoga cepat sembuh. Heeh. Mas Ruki matur nuwun uga iki ya kepareng streaming ya heeh. Ya kuwi penjarane Pak Madrim ingkang mapan ning Surabaya ya nyuwun lagu sapu tangan damel gamelan Bali Mas Kangko. Nggih, ingkang badhe wayangan kula bincang tanggal 28 Desember wonten ing Bojonegoro. Pak Madrim sugeng midhangetaken ya Pak Jiman Kemloko Legi ya juga woro-woro ampun kesupen bincang tanggal 29 Agustus 2026 wayangan dateng angkatan bintang tamu Niken Salindri ya angkatan Tejoso ya nak aja nak Tanono ingkang rupeda nanong nyun tak tresno senadyan mung srana piranti garap langgam sik engko sing kedua garap gamelan Bali no oh ngono uga aku salam kawan anak-anakku seniman dalang ingkang mapan ana ing Nganjuk ya mau do salaman kelawan aku Mas sapa ke mau aku lali ya Tole Bimo terus Akbar ya Chandra ya dan lain sebagainya yuk terus gambarmu uga ketoprak sik Mas Dodo ya